Wancinipun tari kelono sewan dono sakwatiyo balanipun. Ayo co soan-soan kuno pono rogo. Ucap kacari todok naliko samono. Kono sang Dyahayu Dewi Sangga Langit kang jejuluk Dewi Sangga Langit putri Kadiri. Dyahayu kang sulistyaning warna. Ingkang badhe dilamar dening Prabu Kono Sewandono kang ngutus dening Wadya Bala Ponorogo inggih punika para prajurit-prajurit Mangudha ingkang dipun wanigani dening Patih Bujangkana. Kalana Sewandana minangka raja kang gagah prakoso simbar jaja ora tegas mawon kulo mandhi sisane garendo. Ahe. Oa. Os Alatalah Dereng tangga gini pun suat Woneng telataken diri sak tengah ngalas kapigal dening Patiyo Bala Prikasaan ingkang kawujud Patih Singa Kumbang Pak Patiyo palaripun kewan alas geger sak jroning telenging guwa oh. Sang bapak yang nyebelak akan pecut pecut yatel songo bawon ori sang bapak ini akan dibeli peradang putri kang samping ngerasuk busono monoragan katon sigrak jekete kandas luwes oh. Ayo le tajak le Yeah.
prek engkel. Oh. Loh. Badala. Ora delombok tenan ayo. Lontongi sapa iki? Yurido Taruto. Sopo iki. Ate koyo gong topok sopo ya. Yo. Kriasan pinongo jangkelan itu wek bujangan om ya. Pinongo kono sewan don mengang tiput tidak kedening Kang Mas Wahyu Nur Samojes. Soporun Mas Mojes. Alah wak. Bojo. Lho lho, jeneng akeh. Loh. Yo Pak Yagi PC. Mamas mau ke mana? Ibu di kamar. Thank you.
mah lelepah lelepah tangan aku iwa entah weleli leleli ya Rastumuyo, Bajino. Rastumuyo jare buri Bajino. Kaunku. Ketuane ning ngene. Tepuk tangan ya, Bro. Minangka salto. Satu sangang puluh sangang dodo ya le gula deblok deblok ora usah dikomen efek kamera gagal rambute jelek nyawang srengi iki yo. Masih rambut kau ciduk ceding masuk si anda.
enak le, awas. Alon-alon le, yo. Production Gleri Jawa Timur Orang Agung ini. Oh woi dua telah woi ono wira kelu ngono iki ayo gliorat yo ayo. Oh, sak pajak sing 200 sapa dirubung laler. Pajake laler tok. Mambu. Baleni le. Kaya cedok jeblok. Wus. Masuk sekali lagi. Sopo neh iki stoke? Eh sing klawu. Klawu patamu. Hop. Bar mata dipe. Pindah posisi rodok rono parane. Bentran ora YouTuber. Jess, tua-tua ini aku sudah jadi contoh, Jess. Oh, ngetok nih kuatan goib.
Iya toh. Iya toh. Ah. Eh. Avatar. Angin hijau. Ngobokong. Oh. Hai. Dipase posisine aja nganti nerak. Eh kowe. Ku pake trole kuwi. Iso di Beh. Jo, kuwi no Pak cah-cah Jo, aja tok demeki. Cah-cah sapa? Biayu wong cah-cah. Yo ngono ibu cah iki. Terus. Ya. Yeah. Tolene sapa, Jess? Ya kan maju, maju kan sholah. Tapi ini dicepot, Benra. Anu lah, ini dicepot. Cepot. Wis wito si Liono si biang mumi lah popo yan. Oh nganggu gandong kan ah. Ngacak. Ya. Yang jeprak lo rambutnya mah bar di setrum wong. Lah. Eh meneng ale digawe rombine. Nah apa to kok ngile? Katoke bolong. Kelakuane iki lho. Eh kuwi no anake wong lho kuwi. Iya sing muni anak kethek ya sapa kok dedak. Ya ngono senggakno ayo. Jalan mikmu. Yo. Salah le ya. Terok nopo jes. Jo, anake wong Jawi Jo. Oleh prempokene piye Jo? Bocah kocok. Bocah gendeng. Wong motok dombeni ndasu. Eh nangis iki lho. Eh, oh Jojo we, oh. Wis le aja nangis, le aja nangis, aja nangis. Aja nangis, iso ngomong bapake ya. Sing ganong jadi disantet ngono ya. Ya. Wis ora usah nganggo gandongan, ora usah nganggo gandongan. Sama nodok mundur, kok mau jas nih ngarepe, kayak sholah belajar. Oh hei, gue ini gandung aneh ke ngisor mata nih rasa nyawang. Mata nih bur. Gue udah kocrok. Oh, gandung aneh lian, gandung aneh lian. Bile. Erok no. Isone piye? Ya wis, culno, ngesakne culno le. Radok. Culno. Culno. Ngesakne bocah sampe telah-telah. Klambine kembloh kabeh. Bocah kocok. Wis. Bocah sampe telah-telah ilang ngesakne. Gak apa-apa le, engko nang mburi nyuwun sawer ya. Paling gak 100 ngono ya. Disangoni lho. Ha, guyu ta kalian? Ya, gue sih mau roh duwe. Sedangkan kayak youtubernya kok aku habis kayak trainer sih itu sawer. Mas Uye ngantuk, Mas Uye. Esen seni molor, rai itu sawer. Beh, grender rokoknya.
Sanipun Corona Yoko kabikal dirik matiyo bolo saking telatah negeri lodoyo kinongko prabu singo umbah kasaro prapanyo prabu singo umbah nama gelak konten kaki mangan suro dewi sinepato dan binang kangore
Jayabala kewan alas nyopin do
sing sasopo yen leno keno pi thank you.
Terima kasih.
Thank you.
kini sadari dulu sedih perhatian Nuwun nggih Prakadang Sutrisno Putih.